Konek. Oke, itu lho berawe dewe disambut kok sak menake. Iki maksudnya. Iki sote maksudnya. Ora. Kawe dewe disambut kok sak menake lho ya ora. Aja gege. Lho aja caplok. Lah ngono ae apes ben ngomong ae. Eh ngomong aku basa menungso. Eh. Ngomong basa menungso. Kok wis ora? Wis bar lali aku. Wis bar lali aku. Tak kira tenanganan. Sehat ya Pak. Ya, iki Pak Perno guys. Ya ora Mas Nopek izin iki gawe apa jenenge? Rame-rame iki ning omahe sampean iki ya, bersama dengan Pak Perno guys. Pripun Pak perasaane Pak didatangi teman-teman Pak? Terharu lah. Terharu nek ing napa? Seneng nggih. Seneng ya. Mungkin napa niku insyaallah bakal ngajak Mae Bumi jodoh kula soal mriki lah ngoten ya. Ini cuma karena memang ini nanti acaranya kita niku ajeng bagi-bagi bersama masyarakat. Kesane napa niku? Seneng ngoten Pak nggih. Mantap guys. Niki mungkin Bu nanti kita acara tempe saiki po yo. Saiki po. Makan ase yo. Ondo bukan teh. Iya, makan. Mau ya? Mas, makan saya yuk. Makan saya. Foto makan saya. Foto makan saya. Foto makan saya. Foto sarane monggo. Seminggu pisan. Hah? Seminggu pisan. Monggo kok. Yo. Yo apilah guys yo merayu. Eh bapak-bapak kabeh kalebu. Wis ya. Apa? Pak monggo Pak. Tunjuk ah monggo. Minggu-minggu prei, minggu prei. Oh, tani dek prei yo. Prei lah gak apa-apa. Terus nyapa to? Lu jero nang cepet-cepet sama jalan ke. Ayo Mas, Mas ayo Mas. Ayo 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 ayo. Ayo ayo. Iya. Iya. Dia apa nama jenis susah? Pong pong. Mas mas ya. Ayo. Monggo, saya mohon, monggo. Bareng-bareng ya. Kencannya yuk. Ayo. Ayo Pak, monggo. Monggo langsung mawon. Assalamualaikum. Warga Kelurahan Rejo. Ayo Mas Andi, Mas Andi, kancane dijak mlebu. Siap-siap. Yo. Sampai ramah ya Pak Pono. Kok ada mlebu? Hah? Kok ada mlebu? Ayo kok mlebu toh, Mas. Eh. Padha kok mlebu, Pak. Mas iki jajal sitok-sitok panggang iki entek ora. Ora entek. Mas, dulu ya, tes, tes dulu ayo. Dulu Mas suruh. Hah? Sitok-sitok kene lho. Iki wakes sing kok Pak Mubasir Raja. Lho kok turahne lagi cacah ngono, Mas. Ka ampun kok diturahke. Ora, ayo. Sing jopo kan mlebu, Mas. Ayo to. Iso. Ora dari ngepres meneh tambene. Yo. Doyo itu kan ngandum, doyo piye to? Mas yo. Ya to yo. Yo. Ayo Mas, kono buka ben, Mas. Di mijiane. Di. Eh, sisine nang kono lho, Mas. Wis sebelah kono lho. Heeh. Wah, kok ayo kok yo. Caca padha ra mangan. Iso batek kanune. Lah wis kene iki kabeh lho. Wis sing batek cupreke wis ta. Ki padha ngonten ayo. Aku iso. Niki isin-isin mandor barang yang biasa pi tendor. Iki kaya wong ngirim nang. Lho. Oh yo, didupak. Sujune gedang ya. Di papir kan ditok yo. Papir. Kene. Tuan rumah masuk. Tuan rumah. Ayo masuk Panglima. Monggo Mas, dhewe mawon Mbak, lebet rencangi. Monggo monggo monggo. Nggih matur suwun monggo. Mam sareng-sareng. Oke, Mas. Itu seksi, Mas.
Ajim, monggo. Entar to. Dah. Rara. Aku mes ya seri lah. Yo yo no. Ayo Pak. Langsung Pak. Kita dudukin kira. Ayo nama gua Pak. Ki ulah kira satu. Pak Per ibu, Pak Per ibu. Benano. Ayo Pak Per ibu. Ayo Pak Per ibu. Kayak denger-denger kena apa kayak? Panasan. Oh, panasan. Ndelok yo. Kur jing long ket mang nang kene. Iku sudah sama nang iso. Mulane gak dikai autan gak apa. Anjir nang kono. Aku sok. Duwe kok iku mentok kabeh lho, Mas. Kepala sungku kok jare mang. Lagi kepala sungku kok malah gampang kena ngamuk ya rot ya. Malah ya man. Pokokku mendunia lho kok. Ayo to. Enggak nyamuk sing tapi judulane berarti trending kan kok. Tenggu. Jadi kok apa ya? Aku tak ngerti. Pokoke jam piro, Mas? Jam 12. Jam 12 nggih. Noto teng tepake niku lho. Radi dangu. Kacinge mboten mlebat-mlebat. Kalih jam, nggih, kalih jam. Man mendak-mendek benake tali. Nggih, enten pasar. Ini segone nek Mas Andi ngono. Kuwi lha kae ora wilo. Kemes kemes. Kemes kemes. Ngelem iki di piye? Sedino. Kalih bebe. Mendem ya ora kabeh ayo. Mohon. Wes iki ya. Wes siap sedaya iki. Sampun. Ayo berkumpul yo. Ayo. Ayo. Sedoyo wonten. Eh, sedoyo. Ayo kumpul. Baik lho. Raimo sudah memakai kostum lagi, guys. Terus, Mas. 5000an. Nah, ayo. Bapak Raimo tunggu. Ayo kumpul. Pergi yo. Baris pergi. Baris memandang ke belakang. Uman. Ini Bu. Jangan pergi Bu. Hadap ke sana. Monggo. Antri mriki tunggale. Kamera kiri nggih. Karena sebelah kiri. Nah, wes pon. Monggo tunggale. Pas iki. Iki aku yo ora. Ora yo, Bang. Oke, Bang yo. Ora usah mbok. Siapa nang ngono lho? Apa di ora tarit, Bu? Wes siap urung, guys. Yo wes. Wes kene wae yo. Ibu, ampun di mriki. Jangan mriki deh, mriki. Nyampe kemana ke mriki, Bu? Kasih tuang. Putra, yo. Wes, kok nek kesan. Putra, kok sawange.
iki aja iki ora kroyokan nggih. Niki mungkin kula jelaske, niki setunggal satu-satu teng mriki, ngoten kan? Ngambil, nanti dibuka, nanti ada di toko-toko, ngoten nggih. Pokoknya yang semua ada di sini niku nanti pasti kebagian. Nggih. Soale iki enten 5.000. Niki ngoten nggih. Nggih. Hadiah utama, hadiah utama. Nggih. Hadiah utama. Bapak Ibu Mbah oleh kabeh, ngoten. Bismillah. Pengen angsal apa jenengan? Gendang. Angsal apa? Sembarang tepak e. Golek alat, bae golek alat di dusun. Nggih. Nggih, Mbak. Mbak menghadap kamera, Mbak. Nggih, sabar, Mbak. Wong sabar ta ini nyebar. Napa, Mbak? Ayo. Ayo. Pun, Mbak. Seneng, Mbak. Seneng, Pun, monggo. Latah bu niki bu. Niki napa, Mbak? Ulam atom punih. Oh, ulam nggih. Mbak Sinan. Mbak Sutiem. Loh, Majaldu, guys. Angel, Mbak. Angel, Mbak. Ya, Mbak. Mbak untune ompong, guys. Jadi ngopo sabar. Kenapa nih, Mbak? Kenapa nih, Mbak? Dan apa? Mi lima, guys. Tulisannya emi. Ini tulisannya mandor, gitu. Masa mau nunggu itu tadi? Baik, kasih omong, tutup kasih, Mbak. Kembar, Mbak. Sutiem 1, Sutiem 2. Kasur. Amin. Enak sitok, Mbak, kok. Ya, apa kuwi? Kijing. Tenang. Iki kene desa ne, Wak. Pak. Mi lima. Godok. Kembar. Godok, Pak. Jok, Mbak Sutiem, guys. Oh, sabar ge, pemain semuanya bakalan dapat. Sing kemek nendi? Terima kasih. Nggih. Amin. Ibu sinten? Ibu Riri. Ibu Cili. Oh, Ibu Cili. Yo nganti ngegel kabeh. Bu Kerdil. Lilik ngegel kabeh iki lho Bu. Ayo monggo. Wah, entuk kloset iki. Bu, acara apa niku? Semen. Ember mandi. Embere besar apa, Cil? Ember mandi. Warna-warni.
sambil mandi, niku tuh perasaannya seneng, senang. Eh, kayak beri kayak, awas, sampai fokus sih kalau mas. Hei, perasaan nih pribun, senang, super dong, super banget. Eh, mas Sinten, Mbak Sayem, Sayem, moga jangan kita ini sokre. Wah, oh, dan sokre itu belajar nih. Apa nih Mbak? Salat. Salat. Tulisannya ini goblok pancen madon iki. Nggih. Sonlowit tulisane sonlowit. Cile bagi cile. Ya gak apa-apa. Sama Mama Lemon niki, Mbak. Sanlet, anggen apa niki mengken? Bagus. Dulu nih di depan. Ya kalau bro jaluk sopan tenan. Pripun? Kontrak. Apa niki? Kontrak. Kontrak napa niki? Enak ora? Sopan. Kontrak. Pergi, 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 Pak. Pergi, Pak. Pak Perno, Pak Perno pengen jogro. Pergi, Pak. Pergi, Pak. Maju, maju. Maju, maju. Maju, maju. Maju, maju. Maju, maju. Maju, maju. Apa, Mbak? Sontek. RC. Ayo Pak Perno mendapatkan apa niku? Sotek. Iya, gula. Ya lah gula. Gantungan baju. Wei, hanger. Hanger, hanger. Hanger, hanger. Terus amin. Mas Sinten. Korya. Oh, Makira. Iya. Makira. Oh, sakit. Sakit Bu. Nggih, Makira. Iya, Makira. Iya, ayo. Ayo. Ini kan Bu, ini coba rian ke sana ini sakit sama botan. Wey! Alah, alah. Yes, yes. Jangan ribat. Ibu Sinten. Warni. Oh, Warni. Balonnya Pak Warno. Pengen angsal apa ini jenengan? Ingin angsal apa? Kasur. Iya. Macem-macem lo. Iya. Ibu Sumiati. Angsal, boleh ramu leh ngapun. Angsal kecap, kecap ke. Sami-sami. Ayo, ayo monggo. Sumiati. Yo. Mulai sengisor ya mas. Mbak, aku jauh-jauh lagi. Kesannya. Mbak, jauh-jauh. Senari gue sih jauh-jauh. Apa nih Bu? Energen. Boleh ya, sengisor. Sabar guys ya. Pas pemandu untuk. Monggo, si dereng. Sabar. Mbak Sinten, Mbak Sukini. Mbak Sukini. Sukini. Eh, Sumini. Sukini. Eh, Sukini.
Sumiti. Sumiti guys. Ge boten bab dina lulu malah. Ge nek dibuka. Ge. Nek diuluk lolotan. Kasur kok Mbak Nu. Ge. Pengen asal apa jenengan? Kasur. Keca. Keca. Alhamdulillah. Keca. Ayo Jis. Ge. Pergi Bu, maju kamera Bu. Senang. Makasih. Sami-sami. Kaki nopo niki? Masak. Masak napa? Daging. Wih, wah, nggih. Loh, tes napa niku? Apa dengaran napa? Kuat, kuat. Kuat. Mungkin yang cokot ompong. Eh. Yo yo yo. Ibu sinten? Ibu sinten? Santi. Santi. Milih ya, Mas ya. Pun milih monggo. Pun milih sing gumedi. Iku sogro. Ibu Santi, biyane pun Ibu. Riki mawon, lha niku ndokan niku lho. Oh, nggih. Gantungan baju. Ayo, ayo. Mbak Ila, Mak. Woi, ayo, guys. Iki lho, nggih. Nggih, sabar Bu, sabar. Nggih, masuk. Iya, iya. Makasih udah ngedan negatif. Nggih. Pergi, Mbak, pergi, Mbak. Pergi, Mbak. Iki Mbak, Mbak sinten? Mbak Sarmin. Mbak Sarmin, Mbak Sarmi. Bata Indomie. Yo sing nom, bar iki sing nom. Yo. Lu ra iso nom. Ora kulino nyogro, guys. Yo. Sing nom-nom. Alhamdulillah. Iki le, Mbak. Nah. Ya campur. Iya. Yo sing nom, sing nom. Alhamdulillah. Iki satu orang satu lo, nggih. Nggih. Eh, satu bro. Gantian. Iki oleh. Nomor iki. Ibu, apa mas ibu kameranya jamin? Rodok anggur gak apa-apa ya. Ben ketok kabeh sak sikile. Ora pada sikile sak separo gak apa-apa ya. Ya sampe mutur Bu, mutur. Ini mau bingung, adiknya adik, ini masih mbaknya adik.
Mbak Yandi, Andi Sinten. Kuwi Andi. Sopo? Andi sopo? Mbah kuwi sopo? Kopi. Olah apa lo? Iki paling premas, Bu. Premas. Satu. Ini budget digawa apa ora? Kok ora digawa masuk temu sempakku ku. Enggak temu tak kasih sempakku. Kok ora digawa? Iki lek digawa iki lho. Digawa lho. Temu ora iki. Tak jukune sempakku lho. Iku nek ora sempak yo carry ge. Jipone. Ya Yuni, ini ya dari kamu. Ada berarti kita dari kamu. Mereka dari kamu. Lakon oleh sempakan. Jipone mogo. Karena sempaknya kena ganti aja. Sempaknya nggak dibawa. Kasur lantai. Kasur. Oke. Ya. Kasur. Jipone gak olah ya. Lagi. Yang kayak kan sempaknya kayak enak. Belum. Lah ya Jipone gak olah. Anak-anak boleh ambil jajannya nggih? Anak-anak ambil jajannya. Mbak Sinten. Sapa? Sapa? Bujurnya Pak Ulot. Apa? Ya le, jipo loro. Eh, jak omongan go bahasa suku. Ya. Iso, bojo-bojo saged. Ayo. Ana apa wedok? Wes, ora enak, mek mas ngene, Pak. Mas ngene, Pak. Ayo. Ayo sagro, pengen asal apa jenengan? Kasur lantai. Kasur lantai jenenge apa nek seneng kasur lantai jenenge iki? Enak beras sak-sak lho iki lho. Sabun 14. Sabun mandi M. Mandi, sabun mandi. Sabun mandi karo kasur. Terima kasih banyak Mas Dimas Zainal. Bisa berbagi di Kenongor Jobro. Selamat pagi. Apa yang ada cerita-ceritakan? Menjatakan ini. Ini aku ngerti sama tuku. Ngerti nggih, Bun. Tapi tenang mawon, Mas siap ke kasurnya, nggih. Ayo, monggo. Ayo, Bu, semangat. Yo, Ayo. Kasur lagi. Uya ngono ta engko. Uya engko. Satu orang. Apa nih go? Selanang, anak-anak.
Terima kasih Mas Zainal. Bahasa anu, bahasa lain. Gulugudaki.